Melu apa mau gila kok lemalu-malu. Ya, nampak melu. Iki gentong karo genting. Kan Darman. Darman. Buat Darman. Kose di mana kamerane mlayu. Dandut. Pak Joko, Pak Joko. Ireng. Mbak Siti karo Dara Rantos tak tandai iki mbakmu durung muncul kok. Nah, aku Mbak. Kok iso eksem ngene iki kok. Nek iki kok siji. Kayak ngono ya ngono. Ya mesti kesel. Oh ya aku entar jam kayak ngono yo. Kudune ngene, adi-adi ngene, Pak. Ora ana madu, ora kayak madu, Mbak. Iki madune buka tri. Lah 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 Gus. Urung lah lah Gus. Pantai Stanley. Mangan ao cai kuat lah wis mateng porong kok alon. Berarti kok mayu teman Pak mangan kuan. Pantek karo bukane VPK. Ao cai kuat. Kaya e koyo nyong geseng-geseng. Ya Allah Mbak Siti. Aku lah melu. Jalan ngomong.